Siwaknya untuk kita pergunakan. Minimal itu nanti kalau sudah menjadi sebuah kebiasaan bisa bertambah kepada yang lain. Misalnya kula jenengan badhe maos Al-Qur'an, misalnya kula jenengan badhe zikir, badhe ndonga, niku sangat disukai, namanya mustahab, disukai untuk bersiwak sebelumnya. Niki antawisipun, monggo mereka terbuka untuk tanya jawab bab ini ataupun bab yang lain ya. Menawi wonten pertanyaan-pertanyaan bisa disampaikan. Monggo nggih, tasih wonten wekdal. Nggih, Pak Mardiono, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon tanya Pak Kiai Mujahidin, bagaimana hukumnya sholat dengan menggunakan sorban, Pak? Oh, nggih. Baik yang dikalungkan maupun yang memakai itu, Pak, seperti apa di kepala itu, Pak? Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada pertanyaan di bab lain, bagaimana hukumnya sholat menggunakan sorban? Nggih. Riyin bab riyin pun nanti diterangke nggih. Dadi wonten imamah, imamah wis nggih udeng-udeng kaya contone nek ulama mriki nggih Aa Gym nika nggih, imamatun ya. Udeng-udeng niku wonten ingkang sorban. Sorban itu dikenakan pada leher nggih. Dikenakan pada leher. Nek Yai Asrori sorbane di krukupke tenggene nggih peci ini ya. Piyambakipun mboten ngagem imamah. Nah, niku seperti itu ya. Ada yang kadang disampirke tok. Wonten sing niki sajadah. Nah, niki nggih. Bagaimana hukumnya sholat menggunakan sorban? Ini ada keterangan, tapi kulo nanti neliti hadisipun itu mboten sahih, mboten sahih. Orang yang sholat menggunakan sorban hampir sama dengan ini. Itu pahalanya berlipat 70 kali dibandingkan tidak dengan menggunakan sorban. Nah, niku. Jadi wonten memang hadis ngoten niku, tapi kulo nate kulo cross check kalian ya hadis-hadis sanesipun, memang riwayat itu kathah ya. Tapi ternyata hadis itu tergolong doif ya. Doif, lemah ya. Meskipun lemah, para ulama kalau itu tidak bersangkut dengan ibadah mahdhoh, nganggo serban itu kan pelengkap saja, tidak mempengaruhi istilahnya rukun sholat ya, tidak dibahas di situ, maka semacam ini termasuk ya amalan keutamaan, fadilah. Nek berkaitan kali ngoten, banyak ulama menyampaikan seperti itu boleh diamalkan. Tetapi panjenengan sudah memahami dan mantap dengan keterangan seperti itu, menggunakan surban itu akan memiliki nilai tambah. Hampir seperti niki nggih. Kados ngeten-ngeten mereka keutamaan, fadhail. Ya, karena keutamaan itu di luar ibadah mahdhoh, meskipun nilai hadisnya itu doif, boleh diamalkan. Menurut ahli sunnah wal jamaah seperti itu. Oke. Tapi berkait dengan ibadahnya itu sendiri, hadisnya harus sahih, harus sahih. Tidak boleh menggunakan hadis yang doif, lemah, apalagi maudhu, hadis palsu, mboten angsal. Kalau ibadah, semua ulama telah memilih hadis-hadis yang sahih. Nah, niku nggih. Tapi kalau untuk keutamaan siwakan itu ya di luar ibadah yang mahdhoh, pakai serban nggih ngoten niku termasuk hal yang boleh dilakukan. Tapi nek jenengan Jumatan pokoknya di Madura sak pituture mriku nggih, sing rata-rata tiyang Madura niku anak-anak remaja banyak yang menggunakan surban ya, karena mengikut para ulama zaman dulu itu memberikan nasihat seperti itu, 70 kali derajat lebih baik, ngoten nggih. Nah, monggo wonten malih pertanyaan sanesipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini masalah sholat, Pak, ya. Pada waktu sholat kita dehem atau wahing, batalkah sholatnya, Pak? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sholat dehem. Terus ngoten nggih. Ini memang disengaja kalau dehem itu ya. Kalau batuk kan tidak disengaja, wahing tidak disengaja. Kalau dehem itu ya itu bisa. Bisa dimpet jane nggih. Tapi kalau dituruti itu pun bisa. Ini bagaimana hukumnya? Yang jelas kalau batuk dan wahing, karena itu di luar pengendalian kita. Wahing nek dimpet wangel nggih. Ya, itu nggih anu refleks niku nggih mboten masalah. Yang tidak boleh kula jenengan wahing kemudian membaca alhamdulillah dalam sholat lho nggih, mboten angsal. Tapi nek dibatin mboten napa-napa. Nek sengaja membaca itu, walaupun itu artinya apik dan itu disunahkan, karena dalam sholat itu tidak dibolehkan mengucapkan lafat-lafat kecuali yang dituntunkan di dalam sholat. Dan itu mulane ana wong mertamu, "Assalamualaikum," jawab salam wajib. Kula jenengan yo artine salam paham, bagus, tapi ketika kita sholat tidak dibolehkan. Jadi wahing ampun ndonga nika wau nggih, adabnya harus ditutup pakai punggung tangan sebelah kiri. Tapi kalau dehem bagaimana? Pernah terjadi pada zaman Rasulullah SAW. Rasul itu gerah, awake rada ora penak, maka sholat itu menunggu Rasulullah lama tidak datang di masjid. Akhirnya diimami oleh Abu Bakar As-Siddiq niki. Nah, kemudian setelah beliau jadi imam berdiri di depan, akhirnya Rasulullah datang. Maka sahabat yang lain termasuk Umar mendehem, seolah ini memberitahu isyarat Rasulullah datang. Tapi akhirnya setelah Abu Bakar meniku melihat Rasulullah ada, Abu Bakar mundur. Ya, padahal Rasulullah tuh sudah mempersilahkan dia untuk jadi imam. Bagaimana kita mengimami Rasul, wis ora pede tenanan nggih. Akhirnya nggih mundur, Rasulullah yang menjadi imam. Jadi dehem pernah terjadi pada zaman itu. Jadi dehem ini karena tidak menyebut satu huruf dehem itu, maka itu dibolehkan. Walaupun itu disengaja. Misalnya ono wong mertamu, "Assalamualaikum," ketuk itu, ya, "Kulo nuwun," terus dengan dehem itu menandakan di situ sedang ada orang, ya, misalnya. Nah, seperti itu tidak batal sholatnya. Tapi kalau terucap kata-kata walaupun satu huruf yang punya makna, maka itu menjadi batal. Nah, itu pelajaran sing Safinatun Najah, ya, fikih itu ada keterangan seperti itu. Walaupun satu kata, ya, tapi itu mengandung makna ya, yo ngono tok niku nggih batal salate. Beda kalih dehem, nek dehem itu tidak mengeluarkan napa iki makna ya. Ya, dehem itu boleh ya, dibolehkan, mboten napa-napa ya. Mendehem boleh nggih. Wonten malih monggo, tasih wonten wekdal, lumayan kangge nambah-nambah wawasan pengetahuan nggih. Bab siwak monggo, sanesipun monggo, pokoknya ayo dilakoni, wong amal sing gampang nika wau. Ya mboten kedah kula jenengan sangu siwak punika klotakan, kadang-kadang niku timbul riak ya malah lenyap amale. Sangka omah mboten napa-napa. Sing penting esensi daripada membersihkan mulut, mengikuti jejak langkah Rasul telah kita lakukan. Ya ana sing kiai-kiai tertentu wis nggawa siwak niku disaki klotakan ngeten iki ya kadang niku ya. Niku ya rawan, soalnya tidak semua orang menggunakan, kuatire engko ngene tok niki wis berarti sak masjid sing nganggo aku tok paling apik, ampuh yo, keren yo. Ngono wis lenyap amale, repot niku nggih. Ya, tapi nek wis umum jenengan sedaya nggih beto, aku yo nggawa ora masalah. Soalnya di sini sudah tradisi. Ya, memang seperti itu. Kados misalnya wonten tiyang nggadahi pakaian nika wau Pak Mardiono, surbanan, terus nganggo napa niki rida ya, jubah misalnya, ning kene ora pati ana wong nganggo ngono niku rawan niku, rawan. Nah, nek niku nek cara tasawuf pakaian sufi ngoten niku, nek kalangane sedaya ngagem mboten masalah. Ape riyak piye wong kabeh nganggo. Tapi nek sak masjid aku tok sing kaya ngono, jubahku sampai keser-keser, tasbahe gedhi-gedhi semene, klothang-klothang. Iki ya rawan kanggo riyak niki. Oh, nek ngitung mantep niku nggih rawan. Lah itulah perlu kita hindari hal-hal seperti itu ya. Tapi nek ning gone Mekah kono, kula ning Mekah riyen nggih nganggo baju ngono kuwi ya tak. Anu, Pak Mardiono, napa niki sorban tak nggo nggih wonten Kiai Kendal, terus wah, jenengan ngene entuk ganjaran 70 anu, ngoten niku. Tapi bareng ning kene kula arep ngono dhewe ya isin karo awake dhewe, dadine nggih nganggur lambine niku nggih. Dados ngeten iki nggih perlu pertimbangan itu nggih. Dadi siwak niku wau nggih napa kedah memperhatikan kahanan keadaan lah, supaya kita tidak timbul ujub ya, riya, pamer dengan amal, wis repot nih ngoten niku. Monggo, wonten malih? Masih wonten, Pak Kasih ya? Turun. Kalau enggang siwakan saat kita akan berangkat ke masjid itu apakah sudah mencukupi untuk sholat-sholat yang akan kita laksanakan di masjid? Karena kadang-kadang kita kan tidak hanya sholat maktubah saja, tapi juga sholat sunnah. Karena kaitannya dengan tadi yang fadilah atau keutamaan siwak yang melebihi dari sholat-sholat yang tidak pakai siwak itu. Terima kasih, Pak. Terima kasih, pertanyaan bagus ya. Dasarnya dari hadis tadi, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة, ketika akan menunaikan sholat ya. Niki apakah cukup dari rumahnya sekali siwak untuk sholat yang berikutnya? Menawi kula panjenengan boten dahar, boten ngunjuk sing werni-werni unjukan nggih, sekali itu cukup untuk amalan beberapa kali. Misalnya bulan Ramadan napa nika traweh. Ora ngger ngadeg ngetokne klothak-klothak-klothak ngadeg neh ngono, mboten kedah ngoten. Awal nek panjenengan mboten dahar napa-napa nggih. Tapi nek jenengan di sela-sela antar satu sholat dengan yang lain ada makannya, ada minum teh misalnya. Lah, niki sudah berubah. Suasana mulut yang seperti itu harus disiwaki lagi. Lah, niku kantun kawontenane. Menawi mboten nggih cukup satu itu untuk mengantarkan sholat kita yang tak bersambung tadi, tidak jeda tadi ya. Lah, itu sekali pun cekap niku ya. Terus keutamaannya didapat bila seseorang tidak dijeda dengan mungkin makanan atau minuman yang berasa lainnya. Tapi nek minum air putih biasa yang mboten masalah niku, tidak merubah suasana bau mulut dan lainnya. Nah, niku nggih dados kantun kondisinipun nggih. Tapi nek kula jenengan misalnya keng dalem pun gosok gigi, siwakan, berangkat sini ada tahiyatul masjid, ada qobliyah, ada sholat fardu, ada sholat sunnah, semuanya sudah mencukupi dengan satu kali jika kita tidak menjeda dengan makanan minuman. Ya, tapi kalau menjeda itu ada baiknya kita kumur-kumur dan membersihkan gigi dengan napa niku wau, siwak niku wau. Ngoten nggih. Monggo, wonten malih? Tasih wonten setunggal malih mungkin, nambah ilmu nih, satu pertanyaan satu poin bertambah nggih. Monggo, Pak Wingking, Pak Bu. Terakhir nggih. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dulu itu kan kalau kita di musola-musola atau masjid-masjid itu kan masih tempat-tempat wudhu itu kan menggunakan kolam itu, Pak. Iya. Nah, sekarang masih ada beberapa masjid atau musola. Saya sering ke apa daerah-daerah masih ada. Kadang-kadang yang saya apa nanya menjadi pertanyaan itu, kadang-kadang orang wudhu tidak membasuh dulu, datang misalnya dari sawah atau kolam langsung wudhu terus gebyar-gebyur, itu gimana, Pak, hukumnya, Pak? Sampun nggih. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan tentang wudhu menggunakan kolah. Nek cara Jawa Timur jenenge jeding nggih, kolah niku nggih. Diisi banyu niki sing wonten masjid niki nggih Proto Mulya wonten nggene Masjid Al Muttaqin ageng nika nggih. Bahkan nek cah pondok ngeri nek jenengan nate weruh. Kumur dilebokne ning kono, bar kumur niku. Ana nih cah pondok sing oh blus ning kono. Niki pripun kalau seorang tidak membersihkan diri lalu wudhu dan airnya jatuh lagi, masuk lagi di kolam itu, di kolah itu, bagaimana hukumnya? Niki wonten ketentuan fikih ngeten nggih. Menurut Imam Syafi'i, jika air itu dua kolah atau lebih, قلتين, dua kolah atau lebih, dua kolah itu mboten dua kolah ukuran jeding loro gedhi, mboten. Dua kolah itu sekitar 216 liter. Gampangane sak drim. Itu dua qolah, qullataini. Nek banyu niku luwih sangka niku, ya, dia terkena benda lain, misalnya bedak, misalnya bekas ko sawah niku, ya, dan itu tidak berubah warna, bau, rasa, maka dua qolah itu tetap menjadi air yang tohirun mutohirun, suci dan mensucikan, boleh dipakai suci. Tapi nek air dua qolah terkena najis, ya, terkena najis, berubah salah satu dari tiga unsurnya, ambune rodo banger karena najis misalnya, maka yang lebih dari dua qolah ini tidak bisa dipakai bersuci, bahkan disebut air mutanajis. Nek disentuh mawon jenengan kena najis niki, ngoten nggih. Jadi dua qolah itu tergantung keberadaannya ya, misalnya wudhu ning kono, kemu dibalekke ning kono, dan itu tidak merubah struktur air dari tiga tadi, baunya tidak berubah, rasanya pun tidak, warna tidak, ya, maka semacam ini masih tohirun mutohirun. Tapi nek air itu kurang dari dua qolah, walaupun dengan zaman biyen omahe dhewe sik cilik-cilik kayak ana qolah sak menten iki nggih. Nah, niki dereng wonten kalih dua qolah, dereng wonten niku. Sing apa, Pak, jedingan zaman biyen sak mene-mene sing cor-coran niku lho. Lah niku nek kena kotoran cicak kan ketok wong bening. Ning kono ana putih, ana irenge, jelas cecak niki. Maka air yang sedikit karena kurang dari dua qolah, walaupun tidak berubah unsurnya, termasuk air yang bernajis kalau terkena kotoran. Nek nggih wudu, jenengan wudu ceblok ning kono banyune, air itu tergolong mustakmal, telah dipakai untuk alat bersuci dan tidak sah hukumnya untuk dipergunakan. Lah niku mulane wong Jawa mbiyen banyu sithik supaya sah kangge wudu napa? Ngangge padasan. Sithik banyune sak ember disuntak mriku, ditutup, mancur, wudu selesai, air masih tersisa. Lah niku solusinya itu. Karena kalau teng ember jenengan wudu terus jatuh teng mriku, wudunya tidak sah karena air ini mustakmal. Sebabnya napa? Kurang dari dua qolah. Tapi nek teng masjid-masjid, wong teng masjid wis pinter-pinter ngerti ilmune. Dadi mesti qolah itu lebih dari dua qolah. Mesti. Mulane nek panjenengan takmir masjid gawe wijikan kaki kok air itu ya kurang dari dua qolah, maka ini tidak bisa dianggap suci. Bahkan masjid akan najis semua kalau ada najis yang terbawa masuk di qolah. Lah mulane masjid ngajeng nika ana sing gawe kaya ngono mboten konsultasi. Sakarepe dhewe, bareng tak ukur tidak ada dua qolah, jangan dipakai. Nek tetep diisi, ana wong kok kena najis masuk wisuh di situ, terus anu malah niki nggawa najis niku. Nggawa najis. Mulane teng pundi-pundi panjenengan perhatosake nek wonten cucian kaki pasti ukurannya itu lebih dari dua qolah. Mungkin ana sing ngene, Pak, supaya ora kanclok jero-jero diwenehi jerambah napa nika ram-raman besi sing napa lebet banyune kathah. Jadi diukurnya air tidak hanya di permukaan ram-raman, mboten, nggih sedaya niku. Lah niku teng pundi-pundi sing pun ngertos ilmune nggih dibuatlah cucian kaki lebih dari dua qolah sehingga tidak menyebabkan najis yang dibawa dalam masjid itu, dan biasanya malah air itu mengalir, ya, mengalir. Ngoten, Pak, nggih. Nggih. Kadose sampun meh adzan nggih niki. Napa wonten malih mboten? Sampun nggih? Pun pun. Kadosipun sampun, matur suwun perhatosanipun, insyaallah ngenjang ngajeng bab asadis fi fadilatil wudu. Oh. Niki pun nggih niki. Babus samin fi fadilatil adzan ya, keutamaan adzan. Iki Pak Zainuddin kok kudu merhatosake tenanan niki nggih. Wah, adzan ini luar biasa, nek ngertos ganjarane, hikmahe, jenengan kudu adzan terus hawane nggih. Nah, Monggo kita akhiri kanthi kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Makaten bilih anggen matur wonten kirang, nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.